Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san syadida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi arsyadahu minadh-dhulam ilal huda minal laili wadduha minal fata wasyaikh. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, para jaya jamaah salat subuh ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita lajengaken kajian wonten ing subuh menika. Wonten kitab-kitab tafsir ingkang jumlahipun lebih dari 60 tafsir. Menika kebanyakan pengarang-pengarang menika pengin matenaken supados melekat wonten ing karanganipun pramila wonten to tafsir Imam Nawawi, Al-Bantani, Al-Jawi mematenkan karanganipun kalian daerahipun. Wonten kitab tafsir Jalalain. Jalal niku setunggal, Jalalaini niku jala loro. Nggih menika Jalaluddin Mahali kalian Jalaluddin Suyuti. Jala loro. Lah menika ngarang setunggalipun kitab Jalalain, jenenge Jalalain niku wau karena dikarang oleh dua orang kerjasama paron-paron. Nah, niku nggih aneh. Nah, biasanya pun sing jenenge kitab tafsir niku sing dibahas pertama kan surah Al-Fatihah. Amargi surah Al-Fatihah menika wonten ing Al-Qur'an inggih menika wonten urutan ingkang nomor sepisan nggih. Nomor kare surah Al-Baqarah dan seterusnya. Dan niku aneh, napa sebabnya kok aneh? Surah Al-Fatihah niku dibahas terakhir malam. Terakhir. Terus sangat setunggalipun tafsir dari 60 mufassir menika nggih namung Jalalain atau Jalaluddin Mahali kalian Jalaluddin Suyuti ingkang ngarang kitab tafsir sing surah Al-Fatihah didokok teng mburi dhewe. Pun wonten ing bahasa Arab niku kan wonten ta nggih rajulun mufrad wong lanang siji, nek wong lanang loro rajulaini, wong lanang loro. Terus nek wong lanang akeh niku rijalun. Oh dadi rijalun kok. Niku jamak taksir. Wonten malih sing aneh malih ngeten. Almar'atun orang perempuan wong wadon siji. Almar'ataini niku wong wadon loro. Lah lek wong wadon akeh dadi an-nisa. Mula wonten ing surah An-Nisa. Niku nggih aneh niku. Pramila nyuwun pangapunten piyayi putri nek aneh niku nggih mboten napa? Nggih mboten aneh, sebabe napa? Nggih pancen bahasa Arabe ya aneh. Nggih. Mboten melekat, mboten ten hubungane kalian mar'atun. Mim ra ta. Mim nggih to, mar'atun tun nggih tanwin. Lah mar'atane wong wadon loro cek enek mim rae. Lah sing wong wadon akeh kok dadi nisaun. Dadi umpama eneng wong wadon dikandhane wangel, gampang muringan, nggih to? Enten wonten niku. Muga-muga ora tekaken ya. Nah, niku nggih mboten aneh, nggih. Pancen ya kodrate kados ngaten menika wau, nggih. Wonten malih man wong siji. Man taini wong loro. Pramila wong Jawa kalau nek manten, asal muasale ngene wau. Bahasa Arab man wong loro, mantaini
wong loro lanang wadon dadi manten. Dadi dikumpulke dadi manten. Kados ngaten menika wau istilah-istilah wonten ing bahasa Arab. Terus tiyang ingkang utawi kita rumiyin ingkang berkecimpung belajar bahasa Arab wonten MTS, Aliyah, nggih kados ngaten menika wau. Nggih menika namung sebagian kecil ingkang saged kita pelajari wonten ing enjing menika. Nek pancen pengen nggih kathah nggih membaca buku sendiri utawa mondok. Umpamane cekap semanten aku kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.